Allahumma sholli wa sallim ala sayyidina wa maulana Muhammadin adada ma fi innila sholatan daimata bidawami mulkilahi. Cek cek cek. Nah, ngono lho Met. Dol tinuku. Siap. Tanpa musik. Jadi Bar Yudo Komet. Komet siap. Tanpa iringan. Nggih. Kemis lagi. Ayo kanca padha remi. Lah. Tenan kok. Dol iku. Ya Allah Gusti. Iku. Seremi lho. Sing penting ora jelas tak biwi wayang sak. Telar iku ora jelas tak. Lah sing penting yo iki lho, Pak. Lah maksud sing penting iki. Ayo kanca budal ngaji. Ngatan kok remi. Remi selawatane ora entuk remi. Kecuali nek bar rapopo. Lah padahal kok yo. Kemis lagi. Ayo kanca budal ngaji. Nyangking tas isine tahu isi. Panganane tok tak baca ngaji kok. Panganane tok ngaji kok isi. Ngaji nggo tahu isi. Lah kok nek lapar ngene lho, isine kitab suci. Iya yo, iso ora? Iso. Isine kitab suci. Ya iso, iso. Kemis lagi isine awet saka ngarah. Oh iya iya. Ya ini ra kondo lho. Kemis lagi ayo kanca budal ngaji nyangking tas isine kitab suci budal ngaji neng omae yu ngatemi tak kewaplok kalau engko budal ngaji neng omae Pak Kiai. Ayo Pak Kiai bojone sing ngatemi. Ora oleh Pak Kiai. Pak Kiai. Pak yo ngatemi bojone Pak Kiai. Ora entuk. Budal ngaji neng daleme Pak Kiai. Apal ya? Apal no. Kemis lagi. Ayo kanca budal ngaji. Nyangking tas isine kitab suci. Budal ngaji teng daleme Pak Kiai. Sok nek pinter iso kanggo sangu mati. Asik-asik pintere anake sapa iki? Anake Saim. Coba nek gedhe dadi apa? Aku dadi maling. Lah. Mantri. Mantri apa? Mantri suntik. Nuntik sapa? Bojone. Bojomu. Bojone ya bojomu. Dina jemaah. Ayo padha berjamaah. Sebab iku ganjarane luwe kata nganggo kopiah kalungane sabjadah bareng dinggo sujud aduh dek katoke bedah anu mestai cengengesan anu jenenge ora totong anu jenenge iki lho.